Kalau boleh saya memberikan masukan terhadap Kang Prabowo, tak celuk Kang lebih sepuh, ngoten nah. Tak celuk Pak karena beliau presiden. Nek cara bahasa ingin melibas koruptor gampang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kami akan menyajikan sebuah tausiah dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid atau Kuson dari Mojokerto. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau bisa memberi manfaat bagi kita dan bisa menjadi pencerah perjalanan kita hidup di dunia dan di akhirat kelak. Semoga Kiai Haji Mukhlason Rosyid senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan umur yang panjang sehingga dapat selalu membimbing kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kang gumantung, kang berhubungan apa a'malu maksusah, berhubungan dengan apa bihawiyatihi kelawan jati dirine ngabet. Artinya apa Pak? Mulai nabi, rasul, para wali, raja, mursid, wong alim, sedaya iku ana warite Pak. Karena apa? Karena beliau punya amalia khusus. Amalia khusus itu amalia yang tidak boleh ditinggalkan. Ngapunten Kang kathah, tahun pinten niku kula beat masalah karomah ya. Iku nek sampean gawe khusus, muncul apa yang kukatakan tadi, warotubi lan sak terusé ya. Dikatakan khusus, orang lain gak memiliki. Yang kedua, dikatakan khusus, gak boleh ditinggalkan. Iku istiqomah terus, baru akan muncul apa maksud daripada wariti apa. Makanya saya katakan boleh dengan catatan harus sampai sarengke dibarengi dengan dzikir sirul asar. Maksudnya apa? Supaya jenengan itu nanti suatu saat didatangkan Allah nggak mempengaruhi hati sampean terhadap Allah. Itu loh maksudnya. Saiki raja iku Pak kudu sakti. Nek gak sakti ya dikedulinan ambek prajurite. Dadi imam pemimpin ya kudu duweni karomah. Kudu duweni warid. Lah saapik-apike warid sing paling apik ora ono maneh kejaba nur ma'rifat. Wis iku. Tak ulang. Saapik-apike pira-pira warid sing paling apik ora ono maneh kejaba nur ma'rifat. Nur ma'rifat munculnya itu sangka dene zikir. Zikir yang kumaksud sidratul muntaha, kesadaran. Yaitu sirul asrar dan di dalamnya su'aul basirah wa ainul basirah wa hakul basirah, merasakan, melihat dan menyatakan bahwasanya maksud jati diri aku iku akunya Allah. Masalan contone al abdu tawi kawula iku alladzi kang takunu kang ana apa hawiyatuhu jati dirine abet
iku mursidan sebagai mursid. Contoh, kawula itu menjadi mursid, jati dirinya sebagai mursid, apa waridnya? Fa innahu mongko sak temene mursid iku yurzaku nganugrahake waridan ing warid minal ilmi, iku yarzaku nganugrahake sapa Allah waridan ing warid, rupane warid minal ilmi saking rupa pengetahuan ilmu, au kudrotan utawa kemampuan ala irsadi tolabatihi ngatasi bimbing nduduhno dalan nuju nang Gusti Allah oleh mursid terhadap murid. Pundi yang disebut sebagai warid di dalam mursid itu, yaitu anugerah yang Allah berikan terhadapnya berupa pembimbingan ilmu dan mampu untuk menghantarkan, membimbing si murid untuk nuju nang Gusti Allah. Tidak hanya ilmu Pak, tapi juga membimbing jalan wusule dhek nang Gusti Allah. Berarti laku. Al-khulasatu utawi ngantuk ya iki gak diombeni kopi ya. Aku wis gak nantang-nantang tutuk jam 2 wis gak. Diuber tenan sampai jam 2:30 wis mboten. Wis al-khulasatu utawi ringkesane makalah ini iku halatu qalbil insani utawi keadaane atine menungso allati kang hiya utawi qalbil insan fil asli ing dalam asali iku dulmatun peteng. Asline keadaan ati sampean iku asale peteng. Sebab apa? Walladzina kafaru auliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila dulumat. Sebabe ati sampean kali kula isine iku sak liyane Gusti Allah. Cintane ati sampean kali kula niku asale terhadap selain Allah. Garwa, anak, dunya brana, pangkat, jabatan, kedudukan, kehormatan, itu yang kita cintai asalnya. Makanya halatu qalbil insan iku zulmah peteng. Lah terus ben dadi padang iku ya apa? Tangkolibu dadi berubah. Apa zulmah nuron kelawan dadi ati sing padang iku idawa doa, dengan catatan tatkalane numibaake sapa Allahu Gusti Allah waridahu ing warite Allah terhadap siapa? Terhadap orang itu. Gelapnya hati itu akan bisa menjadi terang manakala Allah menjatuhkan waridnya terhadap orang tersebut. Lah Allah akan menjatuhkan dan mengutus waridnya terhadap hati seseorang manakala orang itu betul-betul menjalankan wirid sing khusus, yaiku dzikir. Oke, malam hari ini sing sering kula omong,
wirid khusus terhadap jenengan siapapun yang mendengarkan, yang connect. Itulah wadhkur isma rabbika bukrata wa asila dzikron katsiron. Dzikir sir lan sirul asrar iku lho. Jalani terus menerus. Wis tah, aku wani bersumpah atas nama Allah, jikalau hati kita yang gelap mesti menjadi terang. Karena banyak Allah berjanji di dalam ayatnya, sing sapa wonge ndadekake Allah sebagai sang penolong, maka Allah akan menjadikan hati tersebut yang asalnya gelap menjadi terang. Sebaliknya, siapa yang menjadikan selain Allah sebagai penolongnya, maka akan semakin gelap hati tersebut. Wallahu mongko utawi Gusti Allah. Iku yab'atsu, bakal ngutus sapa Allah alwarida ing warid fi qalbil insani ing dalem atine manungsa, jerone atine manungsa. Ida kana tatkalane ana apa qalbuhu atine menungso iku daiman dzikri langgeng dikiri. Wis Allah akan mengutus utusannya yang berupa warid untuk masuk di dalam hati seseorang apabila hati seseorang itu langgeng oleh zikir. Iki kesimpulannya. Warid akan Allah hadapkan dan didatangkan. Nur makrifat Allah bakal menyalakan di hati seseorang manakala hati seseorang itu selalu berzikir kepada Allah. Gini pun dadekno khusus. Dadekno wirid yang jenengan biasakan. Tidak mengenal keadaan. Ibu waktu haid pun boleh. Haid padahal. Bapak ngandung junub boleh. Karena apa? Karena dzikir ini yang tidak terucap. Hanya merasakan dan menyadari bahwasannya semua apapun yang terjadi semata-mata karena Allah. Bapak yang nikah 2, 3, 4, 5 tahun belum dikasih momongan. Kalau hati sampai ngempakno dzikir niki pasti Allah berikan. Tapi dzikir sampean bukan semata-mata untuk mendapatkan momong. Karena apa? Karena jenengan nyadari semua itu karena posisi hati sampean yang seperti ini loh Pak, akan menjadikan Allah itu merubah keadaan. Merubah keadaan. Nek gak percaya jajalan dadekno khusus wirid niki wau. Jenengan Pak Bu duweni hajat gak teko-teko. Ngoten niku sampean kedah nyadari yen kabeh perkara iku sangka Gusti. Nek jenengan nyadar iku berarti jenengan kali kula niki ruhaniyah duweni tata krama nang Allah. Sing sapa wong duweni tata krama menyang Gustine, mesti Gustine iku kasih sayang, enggak mungkin tidak diberikan.
apa yang jenengan rindukan selama ini. Itu pasti Bapak Ibu. Lu kok iso son raimu ngomong pasti. Karena Gusti Allah wis janji ya. Apa janjine Gusti Allah? Mangkana yarju liqa Allah fa inna ajalallah la'at. Wis iki babakan menemui Allah. Saiki babakan menemui urusan sakliyane Allah. At-Tolak ayat 2 dan 3 sampean pelajari. Di situ ada kalimah yattaqi dan tawakal. Ini hanya bisa dilakukan oleh orang yang punya wirid khusus. Ya dzikir wau. Selain itu mah omong kosong. Ngomong tawakal iku lambe. Tapi ketika kejadiannya ati medongkol. Ngeten iku ayate. Saiki urusan gak ketemu Allah, urusan ketemu sakliyane Gusti Allah pun janji. Bukan urusan Rohim tapi urusan Ar-Rahman. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan. Waman lan utawi sapane wong iku yattaqi estu ati iku mau takwa. Takwa iku adalah al-imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Ati iku njalakno apa sing Allah perintah. Apa yang Allah perintah? Jenengan kudu menyaksikan semua itu Allah yang berlaku, yang melakukan. Apa yang beliau larang harus kita tinggalkan. Ati gak boleh ada iman selain Allah yang melakukan. Bagaimana orang-orang yang betul-betul memegang takwa? Ya ja'allahu mongko ndadekake sapa Allah hu ing man mahrojan ing satu masalah yang tidak bisa jenengan buka coro akal mohal itu bisa terjadi, tapi bagi Allah ya ja'allahu mahrojan dibuka. Ingat Kanjeng Nabi Ayub wis tuwa kok ya cek diwenehi anak. Ngapunten jenengan kalih kula cara akal mumet to ya apa? Mumet to? Gak mungkin. Aku iki iso nyaur duit sakmono kae miliatan. Gak mungkin lah cara akal itu kita gak mungkin. Tapi mengapa ayat ini Allah berjanji? Tapi syaratnya yattaqi wa yarzuqhu. Tekone solusi itu nanti Bapak Ibu min haitsu la yahtasib, tidak kita sangka, datangnya enggak tahu. Sing jelas pasti Allah kasih apa yang berpuluh tahun iki jenengan arep-arep. Yang coro akal enggak mungkin terjadi. Satu. Nomor 2 diteruskan ayat At-Tolak ayat 3, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu. Wis pilih pundi? Pilih bahasa yattaqi atau tawakal. Waman lan utawi sapane wong iku tawakal. Tawakal pasrah sapa man Allah ing atase Gusti Allah. Bagaimana janji Allah? Fahuwa hasbuhu. Mongko utawi Allah iku hasbuhu, nyukupi, artinya memberikan apa yang selama ini kau serahkan. Tawakal itu bisa terjadi, dikatakan betul-betul tawakal kalau jenengan punya wirid khusus.
Itu tadi, dzikir tadi. Wis tak terbilang, Pak. Gue nek gak cocok ambek cocote klason. Nang Mojokerto tabu ono dampar ya. Nek wis. Umpama ngene. Aku sampun Gus, wis ngelakoni. Lho nek sampean ngaku ngelakoni berarti durung. Lho ngene iki lho ilmu tauhid iku. Nek jenengan kali kula isih ada pengakuan wis ngelakoni, berarti tandane durung tawakal, durung takwa. Tandane kalau dikatakan orang yang betul-betul sudah tawakal, sudah takwa, wong iku cirine siji-sijine pertama orang ngaku pun niku. Anteng-anteng ati sampean mengki. Sebab ngeten Pak, dalam keterangan makalah lain nanti kita ketemu. Syekh Ibnu Athaillah iku memberikan keterangan ngeten. Perkara apa sing kok jaluk kok ya ora ditekak-tekakno. Iku ana maksud Allah. Misale teko tahun iki kok gak ditekakno. Jikalau iku ditekakno miturut nafsu sampeyan bahayakno jenengan kali kula. Bahayakno sampean kali kula. Gusti kula pun duwe gendaan. Bolak-balik ucul. Sakniki pun tir padha irenge, sir padha senenge. Sampeyan dadekno taun iki Rejeb niki lho. Kula sampai nikahno, sampai takdirno saged nikah kali si kae. Lho Pak, sampeyan kudu megang apik mungguh Allah, ojo duweni, ojo megang apik mungguh nafsu kita sendiri. Ojo nek sampean kepingin dadi apik. Terus kok ya gak diwehke Gusti Allah. Wis tah, jikalau Gusti Allah gak sayang, tikekno sampean malah dadi mudarat sampean. Mesti itu gak. Nek penyono sampean iku lewat datang Gusti Allah, sehingga antara ketunda dan tidak tertunda itu tidak menjadi pembahasan. Ndak. Justru ditundone iku demi kelangsungan apike hubungan ati sampean datang Allah. Padha tangga melarat ambek tangga sugih. Jari sing melarat umumi lho nggih. Umumi enak rek klason sugih duwe jabatan kepala desa. Raimu ngono ah. Asline aku ya bolak-balik pingin mundur, Pak. Pingin mundur. Bahkan 2 minggu yang lalu terdengar produk ketiga saya tidak mau untuk naik. Terdengar warga kula 30 kula di demo ning omah. Mari asar moro. Nggih tak siap nang ngombe rokok sembarang. Wis musyawarah apa? Musyawarah mek situ tok jenengan kudu naik maneh. Padahal wis krungu, kula memang arep nyelehke. Kula kan kantun setahun ta Pak ya. Dua niki kantun 1 tahun 2027 habis saya. Masalah ngene nyun sewu Pak. Kula nggih menungso padha mek jenengan nggih perlu istirahat. Awan kerja bengi nglowo, awan kerja bengi lho ya suwe-suwe gak remek ngene. Gitu. Jenenge menungso kan boleh to Pak kula mengajukan awan tak gawe istirahat ben isok mancing. Lah ngoten to. Selain hari Minggu lah ngoten nah. Sapa sing ya gak salah nek menurut kula. Tapi situasi bergendak lain. Durung-durung kami sudah di demo. Nggih pun. Kula mek ngeten tok, apa jari sesuk. Ngoten. Apa jari sesuk mawon. Ngoten. Bapak Ibu hadirin. Jari sing melarat ngomong nang sing sugih. Ning dodone ngomong enak rek dadi wong sing sugih. Lho kok dhisik
Kalau sugihe berangkat teko nafsu, aku yakin akan menjadikan hati semakin jauh terhadap Allah. Enak bae sik kelason niku ngalor ngidul ngaji gak luput wis gak garing dompet. Lah ngoten ta? Jujur mawon Pak, gitu. Engko dhisik lah dulur, empun ngono dhisik. Coba sinten di antara jenengan sing gelem ganteni tak mundur aku. Sumpah lho. Sampeyan genteni. Wis ngene ae wis. Di antara jamaah Malang sok ulan ngarep jadwale di pundi Pak Arif? Sumber Pocong. Gentenono salah siji ae. Aku mau teko. Anggiti ngoten apa? Nyun sewu, estu nyun sewu. Jare wong Jawa, sawang sinawang. Kalau orang berangkatin dugi nafsu, mesti ono tendensi Pak. Dan itulah akan menjadikan tidak baik. Tapi kalau berangkat jenengan itu karena Allah, ngapunten nek diukur kula niki pun mreteli asline ya, tapi semua itu karena Allah. Sik tegar. Mang wis ngantuk diseruput kopi nih, semangat man. Bayang no Bu, kula di Jakarta hari Kamis kemarin nggak salah. Insya Allah jam 10 lebih dikit mulai ngaji sampai jam ini 2:30. Si jajal dihitung. Jorok gak karepe Gusti Allah mesti mereteli nih. Mereteli. Pagi dari rumah seperti saya kemarin itu dari Bali sudah kehabisan pesawat. Jamaah berupaya untuk mencari tetap nggak bisa. Jamaah bandara sendiri, beliau itu salah satu apa istilahnya pejabat bandara Bali niku mengupayakan tetap nggak bisa. Padahal saya Jumatnya itu harus mengisi di Jember, terpaksa Pak Bu numpak mobil. Ditempuh hampir 10 jam kalau nggak salah. Ukuran jasad legrek mboten. Legrek. Momennya tahun baru pisan. Ya toh. Kula kinten numpak kapal. Alah, lah ide ta Bu? Di sawang ketok ndugi Bali nang banyu mlaku ning gremet kayak tumo. Saya kira sih kapal gede ku banter koyo but niku. Klunuk. Ya Allah. Maklum dia belum nanti numpak kapal. Akhirnya menghabiskan 1 jam lebih numpak kapal tok. Belum lagi menunggu merapati niki. Duh. Kalau delok jam kira-kira nutut arek. Acarane jam 8 Wis terserah wis. Untungnya supiri rodok nombak. Dadi dipecuti iku sok melayu. Wis. Ya alhamdulillah nyampe tenggane Jember niku kurang lebih niku yes jam 8 kurang kedik ngoten. Dadi mboten sampe telat. Loh. Hari Sabtunya ngaji ning omah, habis ngaji malam itu juga melayu nanggone Kediri terus subuhnya Surabaya, malamnya begini. Ukuran umpama gaenane menungso kula niki legrek. Berhubung iki gaenane Gusti Allah. Ya wis kanten ngeten engko nek legrek lak ketok di ngoten mawon. Kula nggih manut mawon. Wis tah sinten di antara jenengan kepin ganteni sumpah lho kula wenehke. Wis Malang untuk Malang, sapa sing genteni ngancungo musyawarah kuno terus WA kula Gus pun ana sing genteni Malang. Alhamdulillah estu wong kabeh sanang sawang sinawang. Pun Bapak Ibu rahimakumullah, yang terpenting adalah wis
wirid khusus niki sampean gecoki dengan semampu sampean bikot rikum dengan semampu jenengan. Nek gak cocok ambek cocote klason wis sampean nambaca kerta tabu ana dampar ya estu. Karena iki janji Allah dan ini Quran wahyu Allah, baik urusan wusul nang Allah atau urusan dunia. Urusan wusul jatuhnya di dalam surat Al-Ankabut ayat 5. Urusan dunia surat At-Tolak ayat 2 dan 3. Ya sudah. Sing penting jenengan iki bisa menjatuhkan hati ini gak ngaku-ngaku. Itu kuncinya. Ada di situ. Lah. Diperintahkan kita wabtahu ilaihil wasilata. Wajahidu fi sabilihi. Wajib jenengan iki mendapatkan wasilah khusus. Dikatakan wasilah khusus, orang lain tidak bisa melewati untuk menuju jalan ke Gusti, jenengan bisa. Setahu saya belajar di ibtidaiyah, aliyah, sanawiyah, aliyah, musawirin, pelajaran nek rokokan iku isok gawe wasilah nang Allah ora ketemu. Pendidikan iku lho ya, pendidikan syariat lho ya. Mek ngeten dalam hukum syariat, ya salatmu iku isok ketemu Gusti Allah. Boso dipraktekne tenan ketemu garangan. Ngapunten lho ingkang kathah. Saya sebut garangan itu sakliyane sejatine Allah yaiku makhluk. Mbuh makhluk rupa surga, mbuh makhluk rupa pahala, mbuh makhluk rupa ben diwahni wong, ben dipuja wong, mbuh makhluk macem-macem. Iku berarti krana sakliyane Gusti Allah. Lah sing dimaksud khusus di sini jenengan iku bisa lewat dalan rokokan. Mohon maaf niki belum bisa diterima syariat lho nggih. Iku jadi wasilah. Wasilah itu apa? Tali, jalan untuk ketemu Allah. Wajib jenengan kali kula mendapatkan wasilah ini. Dalam rangka wajahidu fi sabilihi, untuk memerangi perkara sing ngalang-alangi jenengan kali kula dalam rangka untuk ketemu Gusti Allah. Nyun sewu. Kalau Gusti Allah bisa ditemoni lewat rokokan, dasari pundi ayate? Masalahe wong iku mesti ahli kitab ndi dalile. Lah ngoten nggih. Wis sampean buka Al-Baqarah ayat 115. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ayat ini kalau saya sarah yang tidak bisa, yang tidak ada batasnya gini Pak. Dimanapun kau berada, apapun yang kau lakukan, di situ ada wajah Allah. Berhubung kita belum mengerti tentang wasilah sebetulnya, ya ora iso ketemu. Kerja ketemune bayaran. Niki pun pada keluarga nggih. Jenengan nikah terus melakukan hubungan intim, apa tujuannya? Telekane ketemu Gusti Allah. Siji ben garwaku meteng, loro ben aku duwe anak, telu aku menikmati waktu hubung. Iki tujuan kita selama ini. Tapi bagi orang yang sudah mengerti tentang wasilah, tujuannya nang Gusti Allah. Yo niki lho Pak. Ngapunten sing ngedukno karakter sifat sampean dateng putra sing jangi dikandut oleh biung. Niki.
Sampai nitis Nur Muhammad rupa napa? Rupa rohib apa zahid? Ngoten tok. Bagi jenengan dalan yang tidak bisa dilewati orang iku bagi sampean saged. Sehingga jenengan disebut dalan. Mereka mengapa tidak disebut jalan untuk ke Allah? Karena mereka tidak bisa menggunakan jalan itu untuk ke Allah, sehingga tidak kelihatan jalan. Nyun sewu, logikane kula ngomong ngeten. Niki kan pun disebut dalan toh, karena memang kelihatannya sudah jalan. Aku tanya dulu berupa apa? Rawa toh? Rawa. Berhubung saking geleke sampean lewati, akhirnya membentuk jalan setapak. Asalnya rawa. Berhubung jenengan mau ngelewati terus bendino, akhirnya terbentuklah sebuah jalan setapak. Asalnya bukan jalan. Mungkin iki alas lah Pak, atau rawa. Bagi kita yang belum mengerti iku jalan, gak mungkin bisa dilewati karena rawa. Akhirnya ngomong bukan, iku bukan dalan. Sami rokokan jenengan aktivitas apa wae gak akan pernah bisa kita gunakan sebagai thariqah, jalan untuk ketemu Allah. Karena apa? Jenengan kali kula dereng ngagem wasilah yang sebetulnya. Niki pun dilanjut, oleh karena wasilah rasa iku pun kagem jenengan, maka dikatakan detik ketemu Allah, rasa ya wis gak ono. Mboten wonten. Sik sampean turu ojo ngimpi. Terus sampean basa tangi tak takoni, "Aku mang lapo?" Lah mboten saged jawab. Ya mbuh aku gak eling apa? Ya gak ngerasa apa? Ya niku dikatakan bertemu Allah seperti itu. Ibarati cara jenengan menek loteng nggawa ondo. Kalau sudah ndugi loteng, ondone kanggo mboten? Padahal ondo iki wasilah rasa untuk bisa nyambungki dateng Gusti. Nek wis tutuk Gusti rasa betul Pak hilang. Tinggal aku. Ngoten tak pun. Bahasane aku ya sampean koyo wong turu wau. Lho jenengan gak ada. Makanya tangga iki hanya sebagai penyambung antara bawah dengan loteng. Ondo niki mboten mungkin di gua munggah. Sik netep ning gunung. Kanjeng Nabi ketika sampai ke Mustawa, buruk ya ditinggal. Nggih. Malaikat muqarrabin ya ditinggal. Alam kasaf ya ditinggal, semuanya ditinggal. Basane kari Mustawa. Pun ngoten tok. Jadi leres. Semuanya itu adalah thariqah, jalan atau wasilah, tergantung menungsane kuwi mau enggak menggunakan jalan itu untuk bertemu Allah, dan ataukah bertemu selain Allah, niku terserah kita masing-masing. Tapi ingat, tidak akan pernah kita menggunakan sebuah jalan untuk bertemu Allah manakala kita tidak memegang wasilah. Maksudnya adalah rasa itu sebagai penyambung sejati ini dengan urip kang sejati. Wonten mriku masih jenengan kali kula duwe wirid model kaya apa? Kalau wirid itu tidak mendatangkan warid yang dimaksud nur makrifat, mboten saged. Wong awak dhewe wiritan niku sik diwahni wong kok. Sik disangka wong apik. Cek disangka wong sing duweni karomah kesaktian.
Justru ikilah Pak Siti maksud wong sing tambah adoh sejatine menyang Gustine. Mula nek nilai wong di mata Allah empun ditingali blegere. Sebab wong iku gak mesti Pak. Kala-kala wong iku sebagai kekasih Allah secara dohir gak pantas kita sawang karena wong iku gak iso maca Quran, gak iso maca kitab, gak ngerti hadis, salat apa maneh. Lho kok dhisik. Berhubungan dengan kekasih Allah iku ruh, bukan jasmani. Pandangan Allah itu ruh, bukan jasmani. Nek jasmani pandangane menungso, nek rohani pandangi Gusti Allah. Makanya syahadat itu asyhadu itu wajib illallah. Itu dengan ainul basirah, mata ruhnya yang menyaksikan. Nek mata jasmani ya nyaksekno makhluk iki. Mekaten. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kula matur kula semanuwun atas wedalipun kanipun paringaken dhumateng kawula. Langsung kemawon kula izin nderek ngaos Gus nggih. Nggih, monggo. Kranten kula termasuk pendatang baru niki ngapunten. Saderengipun kula tak cerita kedhi. Waktu kalau inginane kitan-kitan pun rotok dalu dangu niki. Kula kok kepin ngaji ngaos ten Gus mawon ten Yai nggih. Barang kula kepanggih kanca kula niki sederek kula cerita-cerita. Wah anu Cak Lukman Dek Talok ate ana pengajian ana Gus son teko ngoten terose. Ngapunten kula boten saged basa halus Gus. Barang ngoten rencang kula niki cerita-cerita kathah. Akhirnya kok kula tambah remen. Bareng ngoten kula dalune tilem. Lah pas tilem niku kok kepanggih tiyang kalih ngoten Gus. Kados yai ngoten kalih. Nyuwun ngapunten setunggale jenengan sing rawuh. Lah sing yai sing setunggal wau beto mutiara kados akik ngoten niku tapi warna-warni Gus. Terus sing setunggal jenengan insyaallah niku beto akik sing ijo niku jambrut tani. Sae-sae sak macem sae sedaya. Niku dadi kula tambah mantep kepengin ngaos kalih jenengan. Kiraan apa sing gerakan kula mboten paham. Terus ngeten kula badhe tanglet kula nate ngalami Gus. Padahal kula niki kan mboten nate mboten gadhe amalan-amalan khusus mboten nate. Khusus niki mboten nate terus terang. Tapi kula cerita niki mboten pamer nggih, mboten saestu. Kula malah ajrih. Lah waktu niku kula salat Gus. Salat Jumat. Lah kula pas ngimami. Lah pas ngimami niku nggih kados biasae maca Fatihah nggih surat-suratan ngoten. Barang mau surat Al-Hakumut Takasur. Prasa kula niku imaman niku puwadang Gus. Siang niku mboten ngimpi mboten. Atus imaman niku kados puwadang putih bersih ngoten. Barang kula tasik ningali badan kula kiambek walit. Nggih raose dos pundi nggih boten saged kula critakaken waeca boten saged digambaraken raose ten manah niku. Barang kula sadar matur salam niku kula kok semerap badan kula niku nuangis ngoten Gus, boten semerap niku pedale sadare ngene niku matur salam niku. Kajeng terusaken wiritan boten kiyat kula. Barang kula noleh ten wingking niku wonten Pak Mudin nggih ten wingking kula. Kula nuwun sewu ijen ten Pak Mudin kula terusaken. Niku menurut jenengan kula kados yen napa salanjutipun ngoten Gus nggih. Nggih. Dadi kula niki kedah kados pundi mengalami ngoten niku. Sing nomor kalih niku ngapunten kula nggadahi niku kalih. Kula sering mirengaken pengaosan benjing niku wonten pertanggungjawaban
masalah bapak kalih anak kalih yuga-yugane saling menuntut Gus kajenge mlebeten surga niku boten saged bapake nyalahno anake nyalahno bapake. Nah niku napa kita saged lepas dugi tuntutan ngoten niku Gus. Ngapunten nggih. Namung dikemawon ingkang saged kula sampaiaken mugi-mugi saged dados pencerahan kawula nggih. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berbagai cara Gusti Allah iku buka dalane kemakrifatan pada Allah. Tidak harus dibuka lewat ngaji ngeten iki. Ndak. Kadang juga Allah buka lewat dalan mimpi atau kejadian-kejadian yang menjadikan hati ini dadi cowilik, jerit, akhirnya menangis. Berbagai macam cara Allah. Itu mah urusan Allah. Kesadaran seseorang terhadap keesaan Allah, cara Allah menyadarkan berbagai macam kejadian. Menawi atau saya boleh mentakwil daripada nopo ingkang sampeyan alami itu adalah begini. Niku posisine kan kejadiannya sholat toh. Kejadian sholat. As-sholatu mi'rajul mu'minin. Utawi sholat iku mi'raj bisa digawe dalan mungguhe wong mukmin ketemu Allah. Tapi bangsul ambek pertanyaan pertama mau. Bisa sholat itu sampai jadikan sebagai media untuk bertemu Allah dengan catatan punya wasilah tadi. Lah, Gusti Allah buka wasilah itu dateng ati panjenengan. Sampak sing jenenge Nabi Yunus niku lho dibuka iku dalam keadaan posisi wonten perute ikan. Mengatakan bahwasannya panjenengan iku cedek yaiku la ilaha illa anta, berarti makom muraqabah. Subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Maha suci panjenengan Gusti. Kula niki sing golongane wong sing zalim. Olehnya saya zalim. Ketika saat yang sudah kulakukan iki ternyata masih jauh dari jenengan kula niki dari kebenaran. Kula isih ngaku. Niku kan sejarahe Nabi Yunus oleh karena tidak bisa memandang siapa yang menggerakkan kaum yang menolak risalahnya itu, akhirnya beliau melihat makhluknya muring-muring toh Pak. Akhirnya keluar dari kaum dengan hati yang medongkol. Wis gak ngaji gak taek-taekan. Ngono iku bahasa mriki ya ta. Gak wis ancurno Gusti ngono. Iki Nabi Yunus. Akhirnya justru sikapan Nabi Yunus dilingno Allah lewat diuntal ikan wau. Akhirnya teng mrikulah kesadaran kalau selama ini Nabi Yunus masih dolim pada Allah. Nabi Musa nggih pernah ketika saat diperintahkan Allah berguru terhadap Nabi Khidir selalu protes karena nggak cocok ambek hukum risalah yang dia bawa. Apa risalah yang dia bawa? Hukum syariah. Wong mateni arek cili, ya salah. Ngerusak kapal, ya salah. Terus bangun pagerik
wong kampung sing arepe rubuh, sementara wong kampung gak gelem ngurmati Nabi Musa karena Nabi Musa merasa jadi nabi kudu dihormati wong syariat. Salah. Jadi Nabi Khidir bersikap seperti itu salah. Lu protes toh. Akhirnya berpisah. Terus pun diakhiri dihukum 40 dino 40 wengi, disuruh untuk menghadap kepada Allah langsung di Gunung Turisina. Niku surat Toha ayat 11 sampai 14 diceritakan perjalanan suluke Nabi Musa dipaksa Allah untuk ke Gunung Turisina niku wau. Jadi Bapak, itu adalah salah satu cara Allah untuk menyadarkan kita bahwasanya kita diperintahkan lekas bertemu Allah. Jalannya lewat sholat tadi, monggo. Jalan lewat rokokan nggih, monggo. Dalan lewat nyambut gawe nggih, monggo. Dalan lewat jenengan apapun, monggo. Karena semua itu Allah katakan, aku tidak akan menciptakan jin lan menungso kejaba mung disuruh nyembah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Padahal fakta di lapangan aktivitas niki gak mung salat secara syariat tok. Ya ono mangan, ya ono ngombe, ya ono kerja, ya ada apapun aktivitas, itu semua adalah thariqah. Ikut jalan tergantung jenengan lewat dalan pundi sampean iso jebus nuju nang Gusti Allah niku ya apa, monggo kersa. Nangis sampean itu adalah sama dengan apa yang Nabiullah Yunus lakukan tadi. Ya seperti itu. Apa? Jenengan kali kula di mata Allah ngaku masih termasuk golongan wong dol, rupane ati sing dolim. Itu tadi kita selama ini masih ngaku. Lah itu loh ya. Bon, itu yang pertama. Lah, apa langkah selanjutnya? Nggih, ngapunten Kang Kathah, mulai siyen cilikan sampean kali kula kan mboten enten menungso iki program. Engko aku kenal si A, si B. Lah ngoten mboten enten to? Tapi sebelumnya sudah digathuk ke Gusti Allah. Sebelum kita ngalami proses perjalanan kehidupan di dunia ini, Allah sudah ngethuk ke. Son, awakmu sok kenal cah kae, terus jenengan bakal isok ketemu namanya kelason misalnya. Niku sampun settingan Allah, sampun. Makanya ada istilah zaman azal, yaitu zaman di mana jenengan kali kula dereng wonten ngalam dunya. Niku zaman azal. Iku sudah Allah tetapkan. Sudah Allah setting, sudah. Terus pertanyaannya ada apa? Ini kok ya aku ditemukan panjenengan. Iku mesti wonten maksud Allah. Ibaratnya ngeten Pak, radio kula niki AM, terus towere FM saged nyambung mboten? Mboten saged nyambung. Radio jenengan FM gelombangi, tower kula FM. Walaupun dino iki mboten sampean setel, kapan sampean setel sewaktu-waktu mesti sambung. Kantun ningali waktune mawon. Artine apa? Ning Quran wis Gusti Allah dawuh, wong mukmin iku mesti dikelompokno padha mukmine. Wong kafir iku dikelompokno Gusti Allah ketemu padha kafire. Wong ingkar niku lho wong kafir. Ketemu niku kelompoke dewi-dewi. Istilah bahasa nggone piring ya ditempati piring. Nggone sendok ya ditempati sendok. Nggone gelas gantung-gantung
ya tinggoni gelas. Paham maksud kula nggih? Wis tah jenengan Mas yotoh sampai umur 70 durung manjing babakan nang Gusti Allah. Nek wis Gusti Allah iku mau wis ana sinyal FM mesti akan sambung. Bahasa Kanjeng Nabi, walaupun Kanjeng Nabi pun boten wonten, Pak. Karena zaman dulu berhubung sinyal ati sampeyan iku limangkana yarjullaha mesti jenengan nderekake teladane Kanjeng Nabi. Urusan syariati beda ndak ada masalah. Syariati Kanjeng Nabi lunga nang ndi memang pakai unta, jenengan kali kula oleh karena zaman ya gak mungkin nggawa unta, ya nggawa sepeda pancal, sepeda motor. Sami maksud dan tujuan fungsinya, cuman beda syariati. Arane nek Kanjeng Nabi unta, nek jenengan kali kula sepeda. Umpama sampean paksakan ya, wis aku kudu murni syariati Rasul. Ya wis budal nang Mekah, wong Indonesia numpak unta. Ya unta ni selok kawus ning tengah dalan sampean. Wis tah Pak, beda sarengat, beda aran, jangan sampai menjadikan khilaf sing khilaf iku ndadekno drengki-drengkian. Istilah hewang NU, hewang Muhammadiyah, hewang Syiah, hewang Sunni, beda sarengate, beda madhabe, ora usah geger. Mboten saged gegeran, hanya satu cara. Nek kabeh iku atine sadar, yen sak temene sing agawe kabeh, sing gerakno kabeh makhluk iku mung Gusti Allah. Yang kedua, masalah anak ambek bapak. Memang di dalam hukum syariah iku dijelaskan, Pak, antara anak ambek bapak suk nang akhirat iku bantah-bantahan. Anak nuntut nang bapak, kula biyen ora diajari babakan salat, kula nggih mboten salat, kula nggih mboten diarahni untuk babakan agama, kula dikongkon kerja ngene-ngene. Nah, iku nuntut. Bapak yang ngono. Ki nyun sewu malaikat wong kula kandhani pisan pindho gak gatekno. Ya tak jarno. Wis ngoten niku bantah-bantahan. Wis akhirnya Gusti Allah ngomong, ojo kaken cocot. Tak bukakno layare. Dibuka layare, lagune dibuka ning layar. Tes wis gak iso mbantah. Nek pancen bener-bener diilingno disuruh untuk nang Gusti Allah, yo mesti gambari wonten, nek ora yo ora. Niku bahasa sederhana di dalam yaumil hisab, dina perhitungan. Pun cara hakikate ngeten, Pak. Memang ada keterkaitan pertama antara wong tua ambek anak. Dasariku anfusakum wa ahlikum. Kita sebagai pemimpin keluarga, yaitu wong tua, khususnya bapak, wajib jenengan kali kula niki nyeret ngarahno ahli panjenengan iku datang Allah, tidak datang nafsu. Niki Anda, kita sebagai seorang suami, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, tidak akan mendapatkan tuntutan dari istri atau anak manakala di saat di dunia ini kita sudah mengarahkan supaya hati anak dan keluarga kita berbondong-bondong
fafirru ilallah. Niki. Tapi wong namanya arahan untuk ke Allah itu tidak boleh dipaksakan. Maka keluarga kita ono sing manut, ono sing ora. Wis, niki macam loro. Ono sing nganut, ono sing ora. Sing gak manut ngeten. Sik repot. Engko ae nek bahas Gusti Allah. Sik repot. Aku sik nom. Sik repot. Macam-macam. Urusan pot repot, Pak. Gusti Allah dawuh hatta zurtumul, sampai mati jenenge repot. Kejaba wis dipatok loro, sudah dimatikan Allah, repote langsung hilang. Pun terserah jenengan. Kalau jenengan sudah mengarahkan terhadap keluarga, hati untuk meninggalkan yakfur bitaghut wa yu'min billah, menuju Allah dan meninggalkan cinta selain Allah, maka tuntutan itu tidak ada. Apabila ada, dibuka layare. Lah ya toh. Makanya ning kono kan disebutno hakim yang paling adil adalah Gusti Allah. Kula niki Pak, dadi kepala desa niku njit-njiten. Ngerti njit-njiten? Koyok mancik ndukuri ri. Karena apa? Kami itu setiap tahun bersinggungan sesuatu yang bukan hak saya. Jumlahnya gak main-main Pak. Sumber dana dari BK, sumber dana dari ADD, sumber dana dari BKD, sumber dana dari pihak ketiga. Nek tak total 2 miliar wonten. Makanya montore ganti. Padahal iku ya ngene jamaah sing gak ero enak lason. Montore anyar ganti ae. Duwite akeh layak dadi kepala desa. Lho nek gelem gantenono, sumpah lho. Lho tenan. Tapi tak kembalikan kepada wargaku. Jujur mawon Pak. Di dunia kami diperiksa, misalkan saya korupsi 1 juta, gampang munggo muklason gak konangan. Gampang karena saya punya ilmunya. Ilmunya jenenge ilmu welut putih. Ketika diperiksa antara fisik dengan administrasi cocok. Administrasi ini habis berapa? 100 juta 1 titik. Musuh ngerti inspektorat. Semeni misalnya saya ketak gawe 40. Korale asale 2 truk tak gawe 1 truk setengah. Musuh ngerti inspektorat galangan iku mang asale rego umum. Paribasane semen sak bal 50.000 terus digawe nang aku 45. Gak ero. Karena yang namanya notanya berupa 50. Kula ngomong nang galangan nek gak 45 aku golek liya. Gak wedi ya galangan ngeten. Karena sudah terbiasa dengan saya komunikasi. Oke Gus, 45. Di total jenderal di fisik nggak ada 100 juta. Di administrasi tulisan 100. Ngeluh inspektorat buktekno. Ngeluh. Karena sesuai. Kira-kira ning ngarepe Gusti Allah saged lolos telek. Mboten saged. Sarepes lho gak iso. Sebab ngene Pak. Saya bisa berbohong terhadap penegak hukum karena enggak ada alat bukti. Tapi atiku saged bohong. Halo. Mboten saged. Contoh
Sampean punya HP, tak colong, alat bukti CCTV nggak ada, saksi nggak ada, sampean cuma nyono, laporlah polisi, mencakut nama saya, akhirnya saya ditetapkan sebagai saksi pertama. Ditakoi ngalor ngidul, saya tetap tidak. Alasannya alat bukti nggak ada, saksi nggak ada. Kira-kira atiku pada saat ditakoni saged ta mbujuk? Boten. Itulah gambaran kalau Allah itu tahu apa yang kita lakukan, nggak bisa lolos. Kita yang belum mengerti tauhid, boten paham Pak. Akhirnya nggih mohon maaf, sembrono lah. Akhirnya saya sing penting gak ero. Gak ero. Nggih ngapunten Kang Kathah. Mangkane saya katakan njiten niku ngoten. Masyaallah. Lah wong hasil keringet saya sendiri miturut tauhid nggak boleh lho Pak. Secara sah di mata syariat nggak boleh ngakoni kalau iku hakku, apalagi milik hak wargaku. Logikane ngoten lho. Paham nggih? Makane kalau boleh saya memberikan masukan terhadap Kang Prabowo, tak celuk Kang lebih sepuh. Ngoten nah. Tak celuk Pak karena beliau presiden. Nek cara bahasa ingin melibas koruptor gampang. Kelompokno wong sak Indonesia, pejabat-pejabat didiken ilmu tauhid. Kari ngoten tok. Aku yakin gak wani lah Pak. Estu gak wani. Ngapunten nih Kang Kathah. Sebab rumus di dalam tauhid itu kalau sudah betul-betul kita pegang dan kita amalkan, haram mencintai selain Allah, wajib mencintai Allah. Ani abudullaha waztanibut tauhid. Ya inilah inti wahyu terhadap seluruh utusan Allah mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Ini tertuang di dalam surat Al-Anbiya ayat 25. Enggak boleh Nabi atau Rasul itu melepas dari ayat ini, enggak boleh. Harus mengemban dan menyampaikan terhadap umatnya masing-masing. Tapi ketika saat disampaikan, wah, sing gegeran ya apa, sing ngomong iku gak bener. Padahal la ilaha illa ana iki wajib jenengan kali kula pahami. Sebab dengan begitu Allah katakan apa? Mengapa? Sebab setelah la ilaha illa ana ada kalimat yang tertulis fa budun. Inilah jawaban siapapun kita kalau dididik tentang la ilaha illa ana supaya nyembah iku bener. Ngoten lho. Artinya jikalau jenengan kali kula hati belum mengenal la ilaha illa ana, ibadah model kaya apa di mata Allah dereng disebut bener. Belum disebut betul. Wis ta nek gak percaya, engko lah akeh wong kecelik. Ngerti wong kecelik? Wong kecelik iku ngeten. Tak kira abang kok dadine ijo. Lho niki lho wong kecelik. Tak kira enak, dadine kok gak enak. Itulah orang kecil ngeten. Umumnya ya. Sinten mawon kita mesti mengatakan kehidupan, kemewahan dunia enak. Nggih mboten. Padahal itu Allah katakan wamal hayatud dunya illa mataul hur. Enak iku bujuk. Waduh. Enak iku bujuk. Berarti harus ditunggal orang ngono. Ingat, nafsu iku angkruk nangone hubud dunya. Dengan begitu akan menciptakan dalam hati
supaya terkesan bahwasanya kehidupan dunia ini teramat menjanjikan dan teramat kekal. Tapi ada alam selain dunia, yaitu alam akhirat yang meliputi alam dunia yang tidak diketahui, itu yang kekal. Mohon maaf, yang disebut darul akhirah. Wa khairu abqa, itu lebih baik karena itu kekal. Makanya Kanjeng Nabi ku apa isik gesang langsung sowan nang Allah. Maksude supaya jenengan kali kula suk mboten kecel. Iki amalan akhirat kanggo suk ning akhirat ngelak kecelik. Ngelak kecelik. Karena apa? Karena kita belum tahu jalannya akhirat. Bukan perkaranya itu kita tinggalkan. Allah loh di situ. Temui Allah, jangan temui sakliyane Allah selain Allah, jangan. Nah, persoalan untuk menemui ini tidak bisa terlepas dari pendidikan tauhid ini yang langsung diamalkan. Baru saged dong, baru saged ketemu. Jadi kembali kepada pertanyaan tadi, Bapak tidak akan kena tuntutan anak tatkala bapak itu sudah kasih pengertian. Mekaten dulur.